Tegesin apa? Dikencengono oleh ngabekti, dikencengono oleh ibadah. Soale lek umpami tiang Islam ya, cara ibadah itu sak temene bacaan-bacaan nang ngene ibadah itu kan isine pasrah kabeh. Kejaba pasrah kan nyuwun. Nggih. Nah, mayane niku kudu dibarengi nganti mana engkang yakin engkang ikhlas. Ya wong aku iki diwenang nang urip, diuripi gini kok sak wae-wae dikersakno. Mati balik nggih aku karek nampa pejere takdir ngono-ngono nek aku iki wis ikhtiar. Terus kapan kalih ben mboten kenging sing namine pageblug niku napa penyakit niku. Kejaba ngerso jasad niki ngerso batin. Ngene gitu, soalnya jasad niki uripe teko panganan. Nek batin niku uripe saka dikir utawa wiridan utawa nek tiyang Jawa mestari semedi. Dadi karo-karo niki kudu timbang malih. Nggih. Intine kan berarti langkung nelakaken niki diri niki kalih Gusti berarti nggih. Nggih kita ngoten. Nggih nggih. Dalam ati Gusti niku tetep kudu bagus ana atine, nek bagus ana ati, bagus ora nek ati niku gumantung panganan sing di pangan. Oh, ngerti. Efek berarti nggih. Lho kok mboten efek pripun? Napa mawon wujute nggih. Sing didahar manungsa niku kan kabeh saking kuasane zat sing liwat bumi. Nggih. Nggih. Gelek pun di dahar melebu dadi getih-getih niku ya tegas nguripi bumi malih. Nah bumi ini sinten? Di bumi sak kujur niki wau. Lan iso nyukulno godhong, iso nyukulno wowoan lan sak panunggalen niku lan nek bener naneme. Dadi dikai jasad sing lengkap ngeten iki terus dirusak perkara panganan-panganan. Sing jane ora ranjine dipangan, sing jane napa? Wong mangan gedang niku enak. Nggih. Kena apa iso ngeten iki terus ngombene ora banyu. Iso di ngombene kroting deng. Duh. Dumbene arak, dumbene ditepak napa mboten badhe ngerusak jasate dhewe. Nggih, nggih. Kan ngoten. Nek pun ngoten napa mboten ngerusak saraf otake dhewe. Dan yang pun dirusak apa mboten wonten organ-organ iki sing kalah to kali. Napa mboten nyepetno patine? Nggih. Nggih. Berarti ikhtiare nggih dohir batin ya, Pak. Nggih dohir batin, nggih dohir nggih batine. Nggih. Terus pengalaman ini dengan nopo nambah nih tiang-tiang gerah niku sejatosipun sumber penyakit niku ngapunten saking nopo mawon misalnya dedaharan pikiran niku enten kontribusi ini nopo mboten niku wonten bahkan ucapan niku sing luwih kathah kontribusi ini terhadap penyakit. Ucapan berpengaruh dengan sakit, berpengaruh nggih kok saged ya saged keucapannya saking gawa. Nah, wo niku dikendalikan nafsu mulane krana wo nafsu. Dengan ucapan niku lah akhirnya mencari pembenaran, setelah dibenarkan dia merasa bangga dan kebenaran niku akhirnya di istilahnya di apa nggih? Ditangguhkan. Jadi merasa akhirnya jadi merasa benar sendiri. Nah dengan merasa benar sendiri niku akhirnya kan wow penuasan guys. Saat teman-teman soal ini kan rano sing benar, cuma belajar benar. Misal yang tembak kada tiang sepah, sampun guys, sampun suwopo mbah-mbah kan guys, bisa meni terus, pokoknya penggalannya ngamuk terus, terus tiang sepah ini pun nggak pundut. Saat niki loro-loro nem terus gerah terus niku nggih efek saking ngomeng-ngomengi jam saking maksudnya sing gerah terus niku sing ngomengi napa sing ngomengi nggih mungkin mawon saged mungkin mawon saged gampang itu yang Jawa nek arane kualat nggih niku kualat nggih napa malih yang sepadan kan pangeran katon
sing mesti ini kudu disembah-sembah, kudu dipundi-pundi. Nggih sak pira kesalahe wong tuwa niku. Nggih senajan wong tuwa lan bener niku aja sampe rumangsa bener. Ngoten lho, mergi anane wong salah iku lho anane aku. Ngoten lho. Napa to Pak Darno? Pentingi mulia nanti yang sepah niku. Contone rencang-rencang kula niku ngapunten. Pas lancine Idul Fitri ngoten nggih Pak. Nggih. Niku beto kados bak ngoten Pak. Kaki ini ku dicuci atau sudah melundu terus diminum. Nah, ngoten niku tujuane supados dulur-dulur niki hati-hati kalih tiang sepahe ngoten lho Pak. Memuliakan tiang sepuh niku mboten kedah ngoten niku. Nggih, memuliakan wong tuwa niku ora krana panganan enak, ora perkara diambung dengkule, diumbah sikile niku mboten. Wong tuwa niku cukup disenengno atine. Dalam arti napa? Nggih tingkah lakune, nggih perbuatane nek iso aja sampe dingerteni wong tuwa niku tentang eleke. Ngoten lho. Anak niku kudu iso njaga wadine wong tuwa. Ibarat nguyu aja nguyu nang ngarepe latar ya, Pak ya. Ora kudu kok. Nek disembah, dicuci, niku mengke jangan-jangan karena ben ketok. Oh. Ketok e ben kaya tak atau wong tuwa tek niku mon ngenteni wektu. Nah, Idul Fitri nambuk saben dina. Berarti lewat tingkah laku sehari-hari. Tingkah laku sehari-hari nggih, merane aja sampe tu mindak elek ne ben apa ben wong tuwa niki ya ora. Nggih. Ora getuni aku ngenakno wong lairno wong kok tambah kelakuane kaya ngene iki. Seolah-olah aku iki gagal dadi wong tuwa. Nggih. Niki kulo dek boten salah nuru Dewi Dalu Pak menawi kulo maos komentari derek nuru semua orang kok mencari menunggu Satrio Piningit. Ingat-ingat kata-kata saya, nanti kalau ada Satrio Piningit mesti pengen mau ludahi. Itu semua tidak sesuai dengan yang kalian bayangkan. Kulo pengen jenengan komentar bab niku ribon niku Pak. Kulo soalnya kepikiran ini nih, kok iso ngono ya wonten. Iya. Kulo niki jare mboten anu nggih, mboten maksude mboten gagasane tiyang umum niki sing kulo gagas itu pribadi kulo. Nggih, nggih. Saking tembung mawon Satrio Piningit. Nggih, Satrio Piningit niku lha tegese kawulane pangeran sing diugung, sing diuja. Sing diuja maksude? Nggih sing diugung, sing diuja. Tegese diugung sing diuja nggih diugung jenenge ya di uja raja beranane tegese nu sarwa kecukupan kabeh. Nggih, wong nek sarwa kecukupan napa bisa to ngrasakno wong ora duwe apa iso ngrasakno to wong kesengsaraan. Niku menurut kula wae. Tapi duka malih pemanggih tiyang sanes kula boten ngertos. Nggih, nggih. Nek nggih kula ngaten. Dados tetep ora ono bedane. Arep diratoni Satrio Piningit, arep diratoni napa? Ratu Adil. Kahanan iki ora bakal rubah kejaba mbon tekdire sing gawe urip. Ngono. Napa malih nek nyuwun sewu. Dadi pangarsa praja iku nek isih duwe karep iku tetep ora bakal ono bedere. Nek tasik gadah karep, tasik karep, nek tasik gadah karep. Tapi nek pangarsa praja niku wis dipilih. Nah, niku duka malih. Nah, sak niki niku ora ono wong dipilih, kabeh njaluk dipilih. Ngoten lho. Lewat partai ya masalah ini gitu kok, itu kok lewat apa mawon saat ini kita dereng ngenten pangarsa praja niku sing dipilih sing dikarepno kawula niku dereng wonten rata-rata kepengin dipilih kawula. Pak Darno ten ngene pewayangan niku napa enten lakon jamu sekali masa to wonten niku bahas napa sih Pak? Kertose kula kan namung Jumat kalimat syahadat ngoten lha niku benten kalimasada kalih dua kalimat syahadat pun benten melenceng tebih. Kalimasada niku unsur lima sing dadekno tiyang niku ibarate wong lara dadi waras. Dene kalimasada niku unsur lima sing dadekno niku wong sehat. Sada usada sada dadi asal saking tembung kalima usada mboten
kalimat syahadat. Nek kalimat syahadat pun jelas. Nggih. Lah, unsur gasal niku napa, Pak? Sing dadosaken tiyang waras sing soto niku. Ya saking ngangen-angene, saking ucapane, saking tingkah lakune. Bener, ucapane bener, tingkah lakune bener ngoten nggih. Nggih niku termasuk saking pangrungu, saking panggundo. Nggih. Dadi bare basane ala-ala jadi. Napa? Ana apik aja digunggung, ana elek aja di kuya-kuya. Aja diwada. Tetep manut marang perintahe wong tuwa. Tegese perintahe wong tuwa niku sing bener. Mergo enten tetembungan tekan Jawa, sing sapa wong ngrewakno pitutur wong tuwa kang bener-bener, bebasane padha karo keli sadurunge ketemplung banyu. Dadi ora ana sebenere wong tuwa senajan wong tuwa niku rampok. Dadi anak niku ora ngarah dikon dadi rampok. Karepe. Lestane iku. Dadi wong tuwa niku sapa wae ora ana didikane wong tuwa niku kon anak-anak niku kon mlaku sing ora bener niku ora ana. Tapi dumadine pun beda. Nah niku tegese napa? Tegese mergo sing lerwakno. Dadi bebasane niku sampe kaya-kaya wis keli sadurunge kecemplung banyu. Mergo wong keli niku mudine kecemplung banyu dhisik. Niki urung kecemplung banyu wis keli wis klentir maksudnya.